Hop! Ini siapa kalau nih? Ketika saya kerja, apa itu? Lagi bercati le longke, bercati lo. Mana mana? Oh, iya ini lo. Yang kaya mana ini lo, mati dengan kekadian satu habis. Ayo Jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati panaku yo ning gak ditone bali
Ayo. Hey, ho, up. Wah. Ayo posisi siapa? Bos. Oke, matur suwun Mbah Jibi yang dijaga Leladan Kediri, matur suwun. Wabile para tamu, kalau mau sampun kita pirsani wonten Godo kaliyan Anoman ingkang ngaturaken pangipur wonten dalu punika. Wabile iki kula kangge setunggal bapak wonten tari rampok singa bareng tanding. Wabile karawan kawula sesarengan lestari budaya lan ugi kanca-kanca pangrawit amburadul samangke kemarin dipun pamit Pak Palil lan ugi patrima bilih wonten sedaya lepat ingkang dipun sengaja kaliyan boten kula nyuwun lumantar Sih Samudra dumateng keluarga mriki lan ugi dumateng para penonton khususipun masyarakat sekitar yang terganggu dengan kegiatan pagelaran-pagelaran dikarenakan adanya pengeras audio, lofang audio. Saderengipun niki kula aturaken menggahipun wonten tari rampok singa bareng tanding kasuwun dening keluarganipun Mas Palil kaliyan Mbak Seti minggah wonten ing sasana ngaturaken menggahipun tobat keluar ingkang sampun ngaturaken wonten ing dalu punika. Ranten dalu niki Mas Palil bilih kagungan putra samangke badhe dipun tanggapi jaranan. Ranten wonten ing dalu niki sampun kagelar jaranan lestari budaya wonten ing dalu punika. Wabile samangke para rawuh niki sampun kerseni sedaya nggih para masyarakat Banaran bilih wonten sanak danyang ingkang baureksa danyangan Banaran bilih sampun dipun laksani samangke keluarganipun Mbah Trimo kaliyan Pak Palil tansah pinanggih rahayu ayem tentrem kalus ing sabdi kala. Monggo ngaturken dipunten. Monggo Pak Mong dadas monggo dipun aturke atur papan keluar wonten ing dalu punika. Bismillahirrahmanirrahim. Kanggo kesusahan dening para rawuh sedaya ingkang rawuh wonten dalu punika. Napa yang dados nadaripun Bapak Trimo sak keluarga mugia tansah kamarangaken badar amin Allahumma amin. Luar ujaripun dalika. Allahu Akbar. Monggo kita bersani tari rampok singa bareng tanding kemarin kamu lagi mamin aku jalan masih tahu dari daya wali dolar daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu sukses kamera satu dulu. Aku
kaya angkang samaki jangan tingari segar untuk aku sendiri aku jiwa dia gawe bersama hati Ya iki lolos mbok yang mesem mrangote gawe apa mbok yang guyu susah gawe apa menjelo suci dadi kae gaji aja emo aja tansah juwo ngajak aku uga tansela ing janji mesem tansah tak ugemi bareng aku kiluran kasat kami uraya marah padang tuwa kudu tak aku peremen awal-awal teko maksud res kalau sayang padang tuwa padang tuwa boleh temperan tak ngateni kacane remeh ocos ya ya Lestari budaya Mas Dedi Suparno ibu Bapak Mas Dedi ayo Mas Dedi Masuk
wayang besok prai oh ya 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 oh ya oh oh ya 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 Pengendang tua minggir. Pengendang tua minggir. Minggir, ger. Minggir, ger. Tak kokon jatuh gerah. Rame